Iya. Terus, terus, terus. Kita ikutku menang. Bu Eni, Bu Eni. Apa sosial? Sabar Bu. Ayo diperas Bu. Kuncinya adalah sabar dalam memeras. Ayi pinter intan ya, nampak. Rasa payu, rasa payu. Ya Allah, lo rata nyuci ya, mau nabi bersih. Iya, ramili. Iya. Iki nganti nanya hari ini. Yes. Musuhnya ngerin kalah. Pak Pri pinter Pak. Biar rata. Yo ya ta, ya ta. Dewi menangi kita. Yo ya ta. Luar Dewi. Ayo Bu Eni, terus lagi Bu Eni. Kirani kancane rada kepet gulinge. Ayo, Pak. Pak Ajit mana suaranya, Pak Ajit? Orang supporter-supporter yes. Jo sampe. Ki ganti Pak Eko teman-teman ya sing main memasukkan air. Wah, ganti Pak Eko kalah, guys. Kita hitung bersama-sama, guys. 1 2 3 Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu Herni, alon-alon sing jelek. Kelas. Ayo. Lewat kabeh, halo. Ayo terus. Cepat. Ayo. Ayo Mbak Wit. Ayo yang, ayo yang cepet yang. Yo ngono sip. Ayo. Ayo cepet. Oke, terus jos. Ayo. Terus ya. Ayo cepat. Ayo, ayo Mas Andi. Iya, ikir aku. Ayo cepat jo, cepat jo. Saya kaki jo. Ayo jo. Peras, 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 peras. Ayo cepat cepat. Iki wis akeh nggonmu paling akeh. Ayo Pak Sigit. Wih, pinter tenan. Tadahno ning nggone drijine, guys. Ayo, guys. Terus terus. Wes entek, ndak ganti, ganti, ganti. Cepet, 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 cepet. Ayo Bu Eri. Ayo, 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 ayo. Ayo Bu, kebeki Bu. Ayo Bu, kebeki menang, menang, menang. Ayo, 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 ayo. Menang, menang. Menang lah cepet. Ayo Mbak Win. Ayo. Ayo Mbak cepet Mbak. Ayo santai jenengan iki. Ayo kebeki, kebeki. Menang, menang, menang. Ayo menang, menang ayo. Bon. Oke, Mbak Tur telu menang. Pak Eka menang. Oke, teman-teman. Keep
babak final antara Mbak Tur 3, Mbak Tur Tarub 1, Tarub 2. Pak Eko ini Pak Eko sing kuning guys yo. Ngene Pak Eko sing kuning, sing tengah kuwi Tarub 2, sing abang Tarub 1. Oke, kita hitung bersama-sama untuk final lomba isi air. Isi air ning gone botol kanggo spon. 1 2 3. Ayo, ayo Bu Herni. Oke. Oke, sabar. Sing guys ono musike guys. Kopi rek iki engko. Oke. Oke. Yang celeng yang tidak bawa gula, yang bawa gula. Oke. Kita wis canggih-canggih. Wis canggih-canggih. Oke teman-teman, estafet bola pakai sarung kayak sing kuning timnya Pak Eko. Ngene Mbak Eka menang kok final guys yo. Ngene Mbak Eka final. Semangat, ayo teman-teman. Iya. Wes go. Alah, Batur siji rentok di tangan. Alah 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 alah. Aduh. Batur telu. Batur 3. Aduh, yo. Ini Pak Eko menang. Aduh, Batur siji kalah, guys. Bale ucul. Aduh, ya, ya. Bale ucul, perlu cuti, guys. Lomba gerak iki lawan lawan arah. Bisa kita mulai? Oke. Siap nggih, aba-aba pertama. Maju. Maju, maju. Kanan. Siap, apa-apa selanjutnya ya. Mundur. Mundur, mundur. Wes, Mbak Yadi wes. Mbak Yadi rambang dhewe. Siap. Maju. Kanan. Kanan, kanan. Maju. Adine lapor. Semangat. Siji mesti kalah musuh 5, iso uga 5 sing menang. Ya, siap. Ya terang. Padha wae. Maju. Maju, maju. Kanan. Kiri. Kiri, kiri. Maju. Kalau malala keluar dulu, kalahkan mereka bang. Siap, maju, maju. Ngapa cewek ni mau kamu nikir dengan apa ni? Iya. Apa ni ni penak iki kok? Anu iki kan arang. Oke. Mau regedak kanan kiri kanan. Mau apa? Oke. Mundur, mundur. Mundur, mundur. Iya.
kanan kanan. Ayo, ayo Mbak, konsentrasi. Ah, satu-satu guys, ayo guys. Bantu keluar sini. Siap. Siap. Maju. Maju, maju. Kanan. Kanan. Kiri, kiri. Maju. Maju, maju. Kanan, kanan. Kiri, kiri. Berangkat tuh sudah tidak fokus lagi. Oke, pemenangnya. Sing seru yo iki lho Mas aku. Nggih. Kok nak final kok. Mana Pak Jul. 5, 1, 2, 3. Ayo Pak Sin. Encon wae, Bro. Encon wae. Encon wae. Ayo Pak Sin pimpin, Pak. Pak, Pak Sin. Buka es. Buka es, buka es. Buka es. Ini soal pramuka, Bang. Ini soal pramuka. Ayo yang monggo sudah panas Bapak Ibu. Punya dua lima. Oke, terakhir terakhir. Batur satu, godan satu, godan tiga. Batur dua. Oh iya, batur dua. Sinulis aku ding. Ya guys, kita menuju Bapak final ini guys ya. Dengan juara. Kepala ketua kakak. Sek. Alah dua bisa dua Pak Irul paling ya. Pak Irul bisa ngarburi bisa. Oke ini final jadi nanti menang semua tinggal penentuan juara 1, 2, dan 3. Halo pintar rak wis Pak panas. Bisa. Oke. Ayo Pak berdua bisa Pak ini? Enggak bisa. Enggak bisa. Oke, ini suatu kehormatan nggih. Nah, kapan lagi diawasi pengawas. Aneh ya. Oke. Siap, gerak. Lengkang depan. Gerak. Juara 1, 2, 3 dari ya, gerak. 3 kali uji coba abadkan. Siap. Maju. Mundur. Mundur, mundur. Maju, maju. Kanan, kanan. Kiri, kiri. Oke, udah lah. Juara kapil. Lompatnya kurang tinggi, Pak. Oke. Lompatnya kurang tinggi. Oke. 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 Diambil 1, 2, 3 ya. Konsentrasi. Siap. Bisa kita mulai. Siap. Maju. Mundur. Maju, maju. Mundur, mundur. Kanan, kanan. Kiri, kiri. Maju, maju. Mundur, mundur. Mundur, mundur. Maju, maju. Kiri, kiri. Kanan, kanan. Oke, dapat dulu. Ya. Siap. Satu, siap. Siap.
Okay. Selamat siang yo teman-teman yo wes. Iki anu guys, apa jenenge? Wes rampung lomba-lomba ni yo, lomba per perlombaannya wes rampung guys, terus kita menuju kota ini guys. Minggune pelan-pelan Pak Sumir Purwodadi yo. Jadi guys, ambil BPKB motornya Pak Eko yo, nenggo nih dealer. Soalnya lagi jadi guys. Ini kayak STNK nih, ini ganti BPKB ini lagi jadi dihubungi terus sekalian bablasisan mulon ngono kuwi ya teman-teman ya. Iki kahanane engko tak spill kamera belakang. Kahanane simpang 5 Purwodadi guys di siang hari ini jam 2 teman-teman iki. Kalau ke sana kayak arah Semarang ya. Kita lewat jalur kota iki teman-teman ya. Ndang tak spill saka kamera belakang wae. Panas ngentak-ngentak iki guys, mbek iki mau dan teman-teman apa ki jet bus pink ki biasanya ke anu guys untuk juara nomor telu teman-teman lomba kui apa jenenge baris berbaris lawan arah yo lawan katane guys terus Pak Sopir ngene Pak mau untuk lomba entuk lomba entuk surprise teko teman-teman. Nah, ini Pak Eko mau juara apa ya ini Mas Eko mau juara siji anu guys kita banyu mau lo juara dua sing ngumpul ke banyu kakak yang jeruk botol ya guys juara dua terus sing apa nah yang siji nih bola sarung oh yo estafet bola pakai sarung juara satu yo juara satu ento manci omrang-omrang ya sing tinggu kuwi lho. Pokoke nggo godhong mi sing ana gagange ngono kuwi ya teman-teman ya. Yes. Sampai awake lesoh kabeh iki teman-teman. Kae luwes purwo dadi suwerane luwes guys kae lewat tok yo oke. So kapan-kapan yo nek ne anu guys. Iki maring anu yo jane iki alhamdulillah juga iki mau baik kak untuk arisan teman-teman ya untuk arisan guys lumayan kena nunggu ngombe es degan karo konco-konco mau yuk guys neng gudan ngono kuwi arisan wajib metu guys baik kak melu loro lagi untuk siji cek siji terus arisan besarnya ikut satu tapi belum keluar ngono kuwi yo celengan guys. Selain itu juga nabung yo guys per bulan ki nabung raketang sidik ya teman-teman ya jadi mbak kan nabungnya ki nenggone dabin setiap satu bulan sekali oh bukaannya sok nek arep lebaran guys yo nek arep lebaran sok dibuka ngono kuwi apa sih rating iyo iki lagi tekan rumah sakit Yakum. Alhamdulillah berkah barokah yo guys. Jangan lupa jaga kesehatan selalu teman-teman musime watuk pilek iki guys. Oh ana sepol yo. Wes lanjut spill ke kamera belakang iki pas ning lampu merah guys. Iki lho guys. Oh ana kayak lampu merah. Ning gone pos kayak yo, pos polisi guys. Sepire Pak Eko dhewe. Soalnya aku raiso nyuper guys iki slow aja yo apa ngontene yo wis kuwes selawaku guys aduh wis loyan playon pokoknya ayo kita jalan wis lampu ijo ambil pake ambil nganan ngi apa lurus yo iso guys kining Purwodadi yo banyak hotel juga teman-teman buat jenengan sing pas lewat Purwodadi pan pengen nginep kiyo ning kene ono dan
nginep karo keluarga tercinta iki, guys. Nah, kae. Hotel Kencana tepatnya ning nggon alun-alun kuwi ya, guys. Terus iki alun-alune. Iki, guys, tak spill kok kamera belakang ya, teman-teman ya. Nah, iki ana acara apa kuwi? Kalo guys, ana panggungnya ya kan. Ana hiburannya, guys. Banyak hiburan, teman-teman ya. Ning pitulasan kalo guys. Yuhu. Iki alon-alone wong Purwodadi, Kabupaten Grobogan, Provinsi Jawa Tengah. Gak mampir-mampir iki, guys. Soalnya ben nang tekan omah engko ganti pae kok arep kerja ning kandang, engko sore mek KCOD bareng, guys. Halus, halus, halus Pak sopir itu. Ini juga ada Hotel Padi Mleburono mbok, guys. Ning andinge kuwi apa jenenge? Perpusda. Kiki wonengen wis spanduk-spanduk, bendera-bendera wis berkibar, guys. Sebentar lagi kita merayakan HUT ke-79 ya, teman-teman ya. Oh, ana sepol tenan iki, guys. Wis rasane ngantuk mripate, sireteng teng teng kudu ndang tepar. Ngono kuwi. Hertini ya, tambi aneh Mbak Hertini karo aneh Mbak Lin. Bedone iki mong. Menggar. Iki jembatan Lucy. Kalau guys aire ya delok. Kan sampah, guys. Ono sampah beras yang sebelah kono. Guys, padat jam 2 iki. Terpantau padat jam istirahat wis bar. Kerja maning kae Kudus Pati, engko belok kiri, guys. Iki tekan Getas Rejo ya, bundaran nek rono arah Semarang, teman-teman. Yuhu, baik, kono ya. Nah, ini dia Bundaran Pangeran Diponegoro, Bundaran Getas Rejo, Patung Kudane. Mbek ka belok nganan, kalau ke sana Pati Kudus yo. Sing rono, lan nek sing rene. Nah, iki jurusan ben Mbek Ika, teman-teman. Bloro, cepu arah rene ya, teman-teman ya. Durian runtuh. Es dawet ireng iki pokoknya aneka macam iki, guys. Oh no, makanan iki, teman-teman. Wes ki nggo arah iki ke timur terus iki, guys. Ana wes tekan perempatan Tonghorjo baru belok kiri ya, arah ke Madu Batur ya, guys. Nggak tak spill nek sekarang mana, guys. Mbek kata OTW dulu, dadah.